Hadirin wali santri dan tamu undangan yang berbahagia, untuk acara yang terakhir inti Mau'izatul Hasanah beserta doa. Hadirin yang berbahagia, sebelum inti Mau'izatul Hasanah dan doa, kami sebagai pembawa acara mohon undur diri. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kehilafan. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inti Mau'izatul Hasanah beserta doa yang akan dihaturkan oleh Romo Kiai Khalid Mubarak dari Purworejo. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bodong salam, bodong waru, bodong linju, sing gelem jawab salam seru, kula dongaaken kabeh iman bojo Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambah semangat ya Pak Buke, bot-bote kepengin iman bojo. Siji mani bodong salam, bodong talas, bodong mangga, sing gelem jawab salam kanthi ikhlas, kula dongaaken kabeh mlebu swarga Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik wa karim
ala sayyidina Muhammadinil Fatihil lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil awwalina wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Ingkang kita hormati para bapak, para ibu, sedaya mawon ingkang rawuh, ingkang dipun mulyakaken Allah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Linangkung wonten ngarsanipun para bapak kiai sedaya mawon ingkang rawuh, wonten Bapak Kiai Marzuki, wonten malih Bapak Kiai Komarudin, wonten malih Bapak Kiai Maskur, wonten malih Bapak Kiai sinten malih wonten apal sedaya nggih, wonten kula sebat sedaya mawon para kiai ingkang kita hormati. Saking akeh dadi kula bingung Pak, kula dugi mriki niki kaget pengunjunge kok akeh men, ternyata dari Purworejo. Kados linangkung wonten ngarsanipun Bapak Kiai Ali Murtado selaku pengasuh masjid menika ingkang kita hormati, kang kita dherekaken. Boten suwe Bapak Kepala Desa Buru Payung ugi ingkang tansah kawula hormati, saperangkatipun sedaya mawon ingkang kita hormati, para wali santri wisuda baik ingkang boten diwisuda ugi ingkang kita hormati, khusus adik-adik ingkang nembe wisuda yang saya cintai, Grup Hadroh mungkin ini mriki mawon nggih, Grup Hadroh niki nggih ingkang kita hormati, mugi-mugi tambah sukses, tambah berkah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah dalu menika atas izin Allah kita sedaya saged kempal sareng kanthi niat ingkang sae, inggih menika dalam rangka memperingati Maulid Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dipun rangkai kalian wisuda khotil Quran TPQ dan madrasah Budiyah Tarbiyatun Nasihin. Mudah-mudahan tempal kita wonten ing dalu menika kanthi niat ingkang sae, saestu bekta manfaat, barokah, maslahah fid dini wad dunya hatal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Kempal kita wonten ing dalu menika saestu dados tiyang ingkang dipun mulyakaken Allah. Ranten dalu menika kita sedaya ngaji. Saking pentingnya ngaji, saking hebate ngaji, sehingga wonten dawuh innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridwan bima yasna wa inna kulla rabbin wa yabisin wa hajarin wa madarin hatta al-khitan fi bahriha wa namlah fi juhriha la tad'u li talibil ilmi bil khair. Allahumma ibune wis ngerti artine dereng tapi wis muni amin nggih mboten. Bapake yo ngono gak ngerti artine yo muni amin, tiru-tiru ibune padahal ora ngerti kartu nggih mboten. Sungguh aneh tapi kados penyanyian niku saged nyanyi mboten. Sungguh aneh kados niku lah. Artosipun kados ngaten. Sak temene malaikat gelar suwiwine kanggo wong sing padha gelem ngaji. Saking senenge malaikat, saking bungae malaikat. Sak temene kabeh barang sing garing, kabeh barang sing keles, watu, kayu, krikil, godhong, semut sing ning leng, iwak sing ning banyu, kabeh ndongaaken dhateng tiyang sing gelem ngaji, didongaaken bil khair, bahagia dunia akhirat. Allahumma seneng boten Bu? Seneng nggih, didongake makhluke Gusti kabeh. Mila saking pentinge ngaji, panjenenganipun simbah Kiai Haji Raden Damanduri Uto Arjo Purworejo nate dawuh, he santriku kabeh, nek awakmu ngaji ojo lali diniati sampai mati. Sebab nopo menawi kita anggenipun ngaji dipun niati sampai mati, sak wayah-wayah Allah mengambil roh kita, maka kedudukan kita sebagai orang yang mencari ilmu mati husnul khotimah suwargo panggonane. Allahumma amin. Senajan ngajine arang nggih mbok arang-arang ngajine dengan konten sing seminggu sepisan nggih mboten, sing 2 minggu sepisan nonton mboten nggih wonten, sing 3 minggu sepisan wonten, sing sebulan sepisan wonten. Alhamdulillah. Ampun ngantos dalam 40 hari panjenengan boten ngaji babar idza madha 'alal mu'min arba'una sobahan walam yujalisil ulama qasa qalbuhu wajasura 'alal kabair. Di kapan zaman lewat 40 dino ana menungso wong bulu payung nggih kok boten ngaji babar blas, zaman 40 dina kosong mongko wong mau
coba dening Allah kalih perkawis pinten Bu? Kalih perkawis setunggal kosa qalbu wong niku atos atine naudzubillahi min. Sing nomor loro nek wis atos atine wajah sura alal kabair gampang lakoni dosa gede naudzubillahi min. Mila mbah-mbah kita leres, para ulama boleh pulang leres diwontenaken lapanan setiap 36 hari ngaji. Lah niku nggih ben supaya napa nggih jagani ati kita sedaya ben boten nemen-nemen atos, sebab nek wis atos atine lakoni dosa gedhe niku gampang. Wong nek wis nglakoni dosa gedhe alamate naudzubillahi min. Kados niku nggih. Dadi monggo kita niati ngaji sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ngaji bersolawat sampai mati, nindakaken dawuh ilahi, nyenengaken Kanjeng Nabi. Niat ingsun ngaji bersolawat sampai mati, nindakaken dawuh ilahi, nyenengaken Kanjeng Nabi. Alhamdulillah jenengan pun niat ngaji, mangke nek pun rampung ngaji jenengan ngucapaken alhamdulillahi rabbil. Aku wis ngaji, tinggal menunggu ngaji yang akan. Lah kata-kata tinggal menunggu ngaji yang akan datang itu penting. Jadi konek sebulan malih ngajine antara sebulan niku panjenengan dipesti ning Gusti Allah pun tibali niku panjenengan hukume tetep kaya wong ngaji. Allahumma amin. Seneng nggih? Iki nek ora ngaji ora ngerti nggih mboten? Niku niate ngaji kan. Dari diniati sampai kita wis rampung ucap alhamdulillah, aku wis tinggal menunggu ngaji yang akan. Kados iki supados boten patiya ngantuk iki dipun selingi nggih niat ngaji. Niat ingsun budal ngaji bersolawat sampai mati, nindakaken dawuh ilahi, nyenengake Kanjeng Nabi. Niat ingsun budal ngaji bersolawat sampai mati, nindakake dawuh ilahi, nyenengake Kanjeng Nabi. Monggo Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa kun mustafidan kul
اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Saben dina ing tambah saka ilmu lan langi segarane faedah ana alam faedah saben dina ing tambah saka ilmu lan langi segarane faedah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah. Iki mangke ngajine dudu jam pinten? Setengah jam napa nggih? Sebab iki sampun bengi. Ya mangke nek wonten sing ngantuk nggih kondur mawon. Sebab iki pun wayahe guru. Mboten napa-napa. Meniki kan niate nyenengaken lare ben padha gelem semangat boleh ngaji ditampil-tampilaken. Upama mau tampile di jam 12 mboten napa-napa kula saestu ngaji 5 menit rampung nggih mboten napa-napa. Sebab niki niate nyeneng-nyenengno santri. Dadi kiai ini keri-keri yang sakman. Terus iya. Kadang-kadang iki oh saniki ngaji nggih jam 11. Bah kita rumiyin niku sami pesen dateng kita pesene ngaten kirang langkung itu pekatan. Urip pisan aning donya tan lami tan urung benjang katimbalan sowan marang pangeran kita gesang wonten ing alam donya menika boten dangu kabeh arep sowan marang Gusti alias tapi aneh menungso menawa krungu kabar mati utawa ditawani niku kabeh semaure nggih boten dikira aneh
padahal mati al mautu tuhfatul mukmin. Mati iku door prize, hadiah saking Gusti Allah kanggone wong mukmin. Door prize arep gawe swarga, tapi nyatane kabeh ora ana sing gelem ngacung. Nggih mboten? Jajal kok tak ngerti sing gelem ngacung, jajal ki ngarep ngacung Bu sing gelem. Ora ana. Wedi kok pripun jane? Niki pas kalih dawuhe Gusti Allah. Jadi teng Quran itu memang nyata, boten longgon. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Terus pinter-pinter wong payu. Allah semangat. Allah siji 70 kebaikan. Allahumma. Syekh Abdul Qadir Jailani dawuh, Allahu huwal ismul a'zam wa innama yustajabu du'auka in qulta ya Allah walaisa fi qalbika ghair. Allah adalah nama yang paling agung. Barang siapa mengucapkan Allah dalam hatinya, tidak ada selain Allah, rungane mandi. Allahumma. Dajjal pisangane. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kandakno Muhammad karo wong bulu ayu, khususe wong kalen mapak gimana? Khususul khusus wong sing padha rawuh ning majelis iki. Kandakno Muhammad pati iku mesti sapa wae pantes kapan wae tapi yo ngono Muhammad wong bulu payung iku nek ditawani mati semaure parro yafir maknane tapi kedah dipun garis bawahi mati kuwi kepastian. Atus niku nggih Pak nggih. Yang menjadi pertanyaan, nek awak dhewe mati sangune oh atus niku nggih sangune apa nek mati? Hah? Pak Kiai Ali sangune mati niku amal soleh, iman lan amal soleh. Dijarene Pak Kiai Ali Murtab niku sangune mati. Bondo donya pangkat jabatan sanesipun datang bisa ginawa mati. Amung amal ira katur mriyang agung. Pinter wis lulus lah
bondo donya pangkat jabatan anak bojo sawah larah-larah kabeh ora ana sing digawa mati babar blas kabeh ditinggal nggih mboten dadi ana mangsane dhuwit ora kanggo gawe nggih mboten nek sakniki rebutan nggih mboten goyang kabeh tur dibolet yangden di tapi ana mangsane dhuwit gak kanggo gawe kapan dhuwit ora kanggo gawe nek wis sowan dhateng Gusti Allah nggih mboten nek wis sowan ya pun ora nggawa apa-apa sing digawa iman amal oleh lak kados niku nggih ana wong iman terus amale ikhlas sholih mongko wong mau termasuk golongane manungsa sing duweni ati ikhlas Allahumma amin ati sing waras Allahumma amin sebab sing digawa marang Gusti Allah tidak lain ati sing waras bareng Bu ati sing yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim niku ayate niku kabeh ora digawa sing digawa amal soleh iman ana wong duwe amal soleh duweni iman iku tandane atine waras bareng Bu atine waras pertanyaane atiku kuwi waras apa nggih mboten cok takon kaya ngono ora kayane mbekes iki lho bareng di lehna atiku kuwi janjane waras apa dicek dhewe-dhewe nggih kepengin waras mboten kepengin putrane nggih kepengin waras atine nggih iki sing teng mriki gadah putra sedaya nggih bapake ibune anake kabeh sak keluarga kepengin atine waras mula nek jenengan pengin atine waras harus ada action action boten mriki harus ada perjuangan nggih mboten lha nek ngomongke perjuangan itu langsung kelingan rumah irama itu saya berjuang ini ora karo rumah irama nggih ulang isi goblok bae kecamane berjuang sekuat tenaga tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa gimana rintangan sudah pasti ada hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa teroran berakit-rakit ke hulu pun lah itu malah
rampung ngaji iki mboten. Oh. Jadi harus ada perjuangan, harus ada action. Mula mumpung tasih gesang lakonono dawuh Quran kelawan hadis aja mung ngumbar kamurkan. Sang saya dalu raras lintang kumedhap titi sonya sampun jam 11:30 kurang sampun apa? Derek kesekian. Mumpung panjenengan sedaya tesih diwehi umur dening Gusti, ayo umur niki digunakno kanthi sak sae-saenipun. Carane pripun? Ben imane kuat, ben ibadahe semangat, ben atine padhang slamet, atine waras. Carane resepe nek jenengan kepengin golek hidayah Allah, resep sing paling manjur adalah Al-Qur'an. Niki sing gawe resep senes kula. Cinten Gusti Allah. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladzina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Quran adalah petunjuk paling jos jus. Nanti kan zamannya jos jus gimana? Quran adalah petunjuk yang paling lurus, boten tandinganipun. Supados ati kita dadi ati sing waras, duweni iman sing kuat, sregep ngibadah, resepte Al-Qur'an. Mula mbah-mbah kita, kita sedaya niku gadahi napa? Gadahi bojo nggih mboten? Niku bojone nek meteng terus dipun wacana Qur'an. Matang wulan dikupati nggih mboten? Ben napa? Ben cekelan Al-Qur'an diwacana Munjiatus Sab'ah, surat 7 yang menyelamatkan. Mereka terus niku nggih wacana. Engko nek wis 7 wulan di 7 wulani jenenge kebo. Nggih mboten? Apa? Oh, 70 kebrang. Oh, kula kan Purworejo jane kebo. Lagi aku lagi ngomong kula kan jare mau saking Pur. Nek teng Purworejo niku kebang. Jenenge kebo. Senes kebo. Senes kebo tapi kebo. Nek 7 bulan yen kula jenenge kebo. Nek teng mriki kebang nggih mboten? Dipun 7 bulan diwacana Quran,
diwacakno surat Taubat men napa? Men cekelan Quran. Sebab di kapan ana menungso khususé wong bulu payung dalam kehidupane kok boten cekelan Al-Qur'an berbahagia. Mulai sampai lahir tekan mati kudu cekelan Al-Qur'an. Jadi mudeng boten. Niki teng mriki sedaya gak ada anak, nek anake kepengin dadi duwe ati sing waras, anak solihin solihat, nggih diulang Quran. Dilebokno tepek iki supaya napa nggih mangkene dadi anak sing apik swarga panggonane. Allahumma gedhong swarga kanggo wong kang padha iman geni neraka kanggo kang manut setan. Nyuwun kita marang Allah zat kang Rahman, muga-muga pinaringan keselamatan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami qurbillahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami qurbillahi. Wa bi anna marji'a muslimin li jannatihi wa bi anna marji'a kafirin li jahannam wa bi anna marji'a muslimin li jannatihi wa bi anna marji'a kafirin li jahannam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami qurbillahi. Gedhong swarga kanggo wong kang padha iman, geni neraka kanggo wong kang manut setan. Nuwun kita marang Allah zat kang Rahman, muga-muga pinaringan
dumugi swarga Allahumma. Tapi niku swarga niku boten gratis, tetap harus diperjuangkan. Sebab lakone menungso Pak teng alam dunya niku namung kalih. Setunggal al hayatu nikmatun, urip iku nikmat kanggo sapa? Kanggo wong apik. Sebab wong apik niku perbuatane, kelakuane, ucapane kabeh gambarno perilaku swarga. Bareng mati buka lawang swarga, lebu swarga Allahumma. Iku lakon pertama. Lakon nomor kaping kalih, al hayatu musibah. Urip iku musibah kanggo sapa? Kanggo wong elek. Sebab wong elek niku perbuatane, ucapane kabeh gambarno perilaku neraka. Bareng mati buka lawang neraka, mlebu neraka. Naudzubillahi min disebut iki sedang setuju nggih, harus berjuang. Ayo diperjuangno putra putri panjenengan sedaya. Nek jenengan gadah putra niku dawuhe Kanjeng Nabi iku edi mulyakno. Akrimu auladakum, mulyakno anak-anak. Gusti Allah juga sampun dawuh kon napa kita sedaya jaga keluargane saka geni neraka. Atus niku nggih kon dijaga saka geni neraka. Lah maksude jaga anak bojo keluarga saka geni neraka niku sing dimaksud Imam Ali inggih menika adibuhun wa alibuhun. Putrane keluargane bojone kon diulang tata krama, diulang ilmu atau niku kewajiban panjenengan. Mula dipun dawuhaken lil waladi alal walid, salah satu hukumin kewajibane wong tua marang anak ana 3 perkara. Umpama wong tua orang lakoni, anak duweni hak nuntut marang wong tua, kepara anak ra trimo marang wong tua. Naudzubillahi min iku kewajibane wong tua ana telu. Sing nomor 1 ayu hasina ismahu aidda wulida. Wong tua wajib aweh asma sing sae. Nalikane jenengan gadah putra jenenge sing apik. Nek saiki durung apik jenenge diganti. Sebab asma niku kinarya japa. Asma niku adalah doa. Ingat bos. Dadi awake jeneng apik maring anak niku wajib. Jeneng boten kudu Arab. Niku boten kudu. Nek jenengan gak ngerti Arab, kepengin jeneng Arab, takon karo Pak Kiai Ali Murtado, aja ngarang gawe keren Ahmad Farji. Dan itu rak medeni nggih mboten. Ahmate api nggih mboten. Farjine orang mati. Sing ora ngerti Farji takon karo Pak Kiai. Nggih mboten. Iku faedahe wis Arab wis api. Mboten kadone.
dua anak wadon jenengi Siti Hasafah. Dan ini kan gawat gimana? Siti Neapi Hasafai orang luar. Jadi takut orang kudu Arab jenengi Jawa ya gak apa-apa. Ana wong jenenge Poniman. Saya mboten. Saya apa mriki wonten? Alhamdulillah. Poniman iku sae wonten tiyang pripun tiyang wetan. Duwe bayi laire pon. Tapi piyambakipun duwe keinginan kepengin anake besok dadi wong sing iman. Rono pon dadi pon terus iman Poniman. Laire pon men dadi wong sing beriman. Ahli ibadah iku Allahumma. Mudah-mudahan sing teng mriki jenenge Poniman ahli ibadah Allahumma. Nggih, iki pun ngapunten nggih. Apa-apa kula niku boten apa boten nyindir boten. Niki lagi nyeritaken teng derek mriko wetan niku wonten tiyang duwe anak iku lahir itu tempon pasarane kepengin anak itu dadi wong sing imane digandeng Poniman. Nek sing legi ya legiman. Gimana? Pasarane legi pengen dadi wong sing beriman legiman. Wis lah. Oh, itu wong pun ini masalah itu betul. Palingan. Pun lanjut iki dibayi asma ingkang sing nomor kaping kalih iki sing pokok sedaya pokok. Wa ayyu alimahul qur'ana wal faraidha wan nawafil. Tiang sepah wajib mulang putrane, diwulang Quran, diwulang sholat, diwulang wudu, diwulang sesuci, diwulang sunah-sunah ibadah. Niku sing kewajiban dudu Pak Kiai, tapi sing kewajiban mulang panjenengan sedaya sebagai orang tua. Mudeng to boten niki Bu? Lah nek jenengan gak iso mulang, kados niku nggih. Kan ora kabeh iso mulang, kados niku nggih. Nek jenengan gak iso mulang, rumangsa bodho tentang agama, pasrahno dateng Pak Kiai Alimur lan para asatidz. Pasrah. Tapi aja pasrah-pasrah tok, Bu. Disuwanaken nuwun pangapunten niki Pak Yai, anak kula monggo dididik diwulang agama, kula sing tak golek duit. Mudeng mboten? Profesional. Kula sing golek duit, monggo anak kula diulang. Jenengan perintah aring Pak Kiai Ali Murtado berarti status panjenengan bos. Apa? Bos. Pak Kiai Ali Murtado statusnya apa? Perintah jongos. Gimana? Jenengan juragan, Pak Kiai Ali Murtado bawahan. Sing jenenge juragan apik niki kudu ngerti karo napa kebutuhane bawah. Dan niki jenenge bos napa. Mulane kula aturaken wau, monggo anak kula didik diwulang agama, kula sing tak golek. Mudeng nggih? Dadi ora gratis niku, Bos. Ngaji kok bayar. Lah niku kuno. Niku kuno. Nggih mboten?
tadi bayar. Memang Jerbasuki mawa terus wong Kanjeng Nabi mawon iki kula crita Kanjeng Nabi gadah wayah Hasan Husain. Nalika Hasan Husain wis umur caranipune wis wayahe ngaji niku mawon boten diulang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi perintah dateng Zaid bin Sabit ahli Quran. Zaid putuku Hasan Husain ulangan Quran. Zaid diriku ewo panjenengan mawon Kanjeng Nabi sing ulang jenengan Nabi kula niku napa ora Zaid aku marem nek putuku diulang Quran awak iki Kanjeng Nabi insyaallah atus wayahe terus Hasan Husain iku rajinan mangkat TPQ kados let seminggu rong minggu telung minggu sebulan sebulan Kanjeng Nabi ketemu Zaid takon Zaid priwe putuku mangkat ngaji rajin apa ora dengan kados niku mboten Pak Ali anak kula rajin mboten iki ngajine apa malah ketemu sawah. Kanjeng Nabi takokaken. Alhamdulillah Kanjeng Nabi Hasan Husain kula panjenengan anggenipun mangkat ngaji rajin Kanjeng Nabi seneng. Let sebulan malih Kanjeng Nabi takon priwe Hasan Husain putuku Sabit perkembangane otake kepriwe. Alhamdulillah Kanjeng Nabi Hasan Husain sak menika sampun saged maos Fatihah kang sami. Iso maca Fatihah kanthi cahya. Pripun Kanjeng Nabi? Alhamdulillah Kanjeng Nabi seneng banget, ora seneng banget. Sebagai rasa terima kasih kumaring awakmu Zaid kaene omah ana wedhus sak kandang kowe kabeh aku merem banget putuku wis iso maca Fatihah wis wedhus sak kandang kono kabeh wong bulu payu wonten mboten bola ono niku nembe saged maca Fatihah Kanjeng Nabi aweh hadiah wedhus sak kandang. Ha isine piro aku? Yo akeh Kanjeng Nabi sak kandang akeh. Lha nek jenengan kepengin tiru gampang dengan duwe pulang grameh misalkan. Pak Kiai menawi ngersakaken dameh dolan tenggen kula mangke kula seseraken 10 kilo ngono nggih mboten sae mboten sae tok lakoni ayo biko niku Kanjeng Nabi kondur putrane Hasan Husain timbali putuku Hasan Husain Rene Jekong nah di Bali terus lumpuh jajal awak Fatihah laos maca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Malik yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
lan ternyata macane apik fasih alhamdulillah. Kenapa Kanjeng Nabi kok senenge ngaten? Senajan putrane mbeke bisa maca Fatihah kok senenge ngaten? Nggih. Nalikane ana bocah mangkat TPQ, teng TPQ teng ustate dipulang Bismillahirrahmanirrahim. Nembe bismillah dosane wong tuane, dosane ustade kabeh ngapura dening Gusti Bismillah. Apa maning tengkang walak onten tiyang senes tiyang niki tapi lho tiyang nakal setengahane nyolong apa kok colong sampai tanggane niku nggih kuwatir kabeh dilalah terus mati krono mati teng malaikat diajeng disiksa nalikane parani arep disiksa bilalah wong sing nakal niki duwe anake sore-sore mangkat ngaji teng TPQ diwarai Fatihah ning ustaze rampung maca Fatihah niku malaikat arep gebuk yang niku siksa niku boten sida setok kanggo niku setok pripun ora sida sebab wong iki duwe anake ning TPQ sekolah TPQ mau wis maca berkah Fatihah gak sida. Lah kapan iki boleh nekso? Boleh nekso nek wis 80 tahun. Ambil dino macani Fatihah sampai malaikat dikelalen. Ora sudah disik berkah duwe anak gelem ngaji. Mulane mong daftarane dilebokaken teng madrasah TPQ. Niku kados niku. Ikulah hebate hebate Fatihah. Ketika Fatihah niku tempurun niku sing jenengane setan niku semakut kelenger niku setan gara-gara Fatihah tumurun setan kelenger semakut di opnam setan itu diopnam saya sekali niku saking hebate Fatihah wong sing maca Fatihah iku ngandakno wong iku wong sing arep dilebokno swarga Allahumma oh mantep anake panjenengan dilebokno TPQ ben napa ben bersentuhan kalih Al-Qur'an ben cekelan sudah terus sampun cekap nggih. Pun lah. Kapan-kapan kelih atau niku nggih. Intine kados niku lah. Lah niki kula tak sedikit iki nggih mumpung kula kelingan. Sedikit malih nggih. Kelingan. Ternyata kita sedaya niku duwe anak werna-werna. Ono anak sing nyenengno ning donyane tok disebut zinatul hayatid dadi anake pinter berprestasi kompeten sregep tapi sayange ora ngaji naudzubillah ini aja sampai nggih jadi tetap kudu diimbangi ngaji. Ono malih wong duwe anak dadi fitnah, apa? Dan coba kanggo wong tuwa. Duwe anak lahir cacat iku coba kanggo wong tuwa. Atus niku nggih jenengan sabari mawon mangke jenengan mlebu swarga bareng anak ibu Allahumma. Kan wonten nggih wonten sing cacat itu maksudnya nggih wonten normal
cara bahasane modern apa jenenge kok autis atau niku sindrom. Nah niku sing napa jenenge wajah niku kirip-kirip kado niku lho. Nggih, niku sindrom utawa autis. Jenengan kok gadah putra kok sindrom iki sing sabar. Sebab benjang niku wong sing gadahi sindrom teng akhirat namung takoni tok ning Gusti Allah, kowe ngerti aku apa ora? Benjang jawab anak tersebut ngertos Gusti. Wis kalau terus dileboni swarga. Tapi dhek ketika mlebu swarga kelingan bapake, kelingan mamake. Kadang niku sehingga goleki krana goleki akan bareng-bareng mlebu swarga. Allahumma ana malih anak niku duwe anak tapi kaya musuh. Nonton boten? Duwe anak kaya rasa musuh. Anak rasa musuh. Niku tempon aku wonten. Kados inna min ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Kados niku. Dadi ana anak rasa musuh. Nek jenengan duwe anak kok rasane musuh, jenengan tugase telu. Niki resape Quran niku wa in ta'u wa tasfahu wa taghfiru telu niku. Wa in ta'u di ngapura aja sengiti. Jenengan nyeneni kena tapi tetep apro. Nggih mboten? Tetep apro. Nakal banget. Sawah napa jenenge? Parisa umah tek kabeh. Kaya sok. Senengane gawe kontrang. Siji di ngapura. Wa inta wa tasfahu jenengan ikhlas diterima iku sekang Gusti Allah. Wis di ngapura, wis diterima wa taghfiru bidongakno lan aja omong-omongno. Iki wonten nabi jenenge Nabi Yakub, wonten kelintu nggih, duwe anak 12. Sing 10 mecicil, sing loro soleh, sing loro niku Nabi Yusuf alaihi yamin. Nggih mboten? Sing 10 nakal kakang-kakangne malah lebokno Nabi Yusuf lebokno cemplung musuh. Lah sing 10 niku teng Nabi Yakub didongakno sehingga 10 niku dadi nabi kabeh. Nah, iki. Dadi nek jenengan duwe anak rasane rasa musuh, siji aja dikesuni, diapiki, didongakno, insyaallah dadi apik. Allahumma amin. Wis pokoke intine kados niku resepe Gusti Allah. Pun lah, itu sing terakhir kados sebab kita sedaya niku boten ngerti anake ya model kados apa. Syukur-syukur anak sing mataul apa jenenge sing napa jenenge menjadi napa penganteng-antenge jenenge apa jenenge urrota akdulan anak sing dadi penganteng-antenge ati iso nulung wong apik karo sapa wae. Allahumma usahane iki cekelono Quran pon ngaji didongakno nggih kalau niku nggih disenengi diapiki insyaallah anake panjenengan dadi anak sing jodoh akhirat. Allahumma sekap semanten atur saking kawula sedaya lepat dipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa nurina maulana Muhammad sallim wa radiyallahu anhu li ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tayyibi ni'amahu wa yukafiru mazidah. Wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dunubana wa khotoyana kullaha. Allahumma ighfir wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Waghfir li jami'i masyayikhina li jami'il mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahu min ahli syarri wal dhair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah. Ayo para kanca-kanca saben sore makan ngaji. Ayo para kanca-kanca saben sore makan ngaji. Lamun sira ora waji nganti ora ngerti. Lamun sira ora Hari